Yang menggebu-gebu bahwa yang menginginkan duluan itu siapa? Kok iso menginginkan duluan? Ngono nangis. Julia Loren apa aku bodoh di ngono, ndeknya klip iso dikek kene. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh, ibuku sayang masih terus berjalan. Aku membawa ibu. Oh. Lagi. Episode wis ping piro ya iki ya? 16 gitu ya, enggak salah lo ya. Terakhir siapa terakhir? Terakhir Mbak Veve. Mbak Veve. Ya ngupload ya. Lah iki nopi nang ndi to? Lah ya mbut ning ndi masa keturunan ning ndi rok? Tah? Nopi ning ndi? Karo ning ndi? Kok iso lah. Ditane wong telu tak deh. Lah wonge piye, guys? Ya wong apa metu? Pesen piye? Piye to kok salah dhewe mur wong telu diumbar wong telu ki lho. Wis gak apa wong telu ae. Lah aku tak jelas. Ki dadi malam hari ini bintang tamune salah satu yang mempunyai sing duwe channel dhewe. Kok iso? Tapi sing ditakok-takokno ning komen iki Mbak Yul. Dadi ngono pek engko berperan sebagai bintang tamu mendampingi Mbak Yul, Bro. Dadi sing nanya kok aku kowe sing nanya kok aku karo kula kuwi ngrungokno tok. Oke, aku bagian ngrungokno ya. Ora. Aku bagian sing apa aktif takoni kowe karena kowe ngerti. Sisi gelape. Ngopi iki Terus 5 menit ya sik ngomong. 5 menit. Ya gak apa-apa. Tapi ya kowe ya ben kudu aktif ya. Takon terus Iki- karena Apa? ya karena doyok kan ngerti awet silike ngono terus. Kita panggil tamu spesial kita Pada malam hari ini Julia Lorena. Widodari matamu gebah pelangi pernah ditinggalkan pupus cerita tinggallah impian yang Ayo, langsung. Mau Julia Lorena. Delok mana Pak Ki? Oke, bro. Kaget ya. Kita tampilkan tamu berikutnya. Kami tua. Kiambang. Buka. Ceng. Warung. Warungnya dibuka. Nyetor sendok cangkire. Panas kebul-kebul. Enak-enak. Wedang kondine. Petang remang-remang. Manis-manis pelayane. Setir lengo potro. Sing dipikir ora rumangsa. Terima kasih. Terima kasih. Aduh deg-degan banget nih. Rasane diundang ning podcast piye? Dari dulu Mas, ini saya sama Julia itu pengen banget hadir di podcast dengan host-host kondang ini. Pengen banget. Tenang tapi rasanya deg-degan ora pertama. Deg-degan sekali Iya. nih. aduh. Diundang doyok pertama nih, Ted. Wah, aku langsung ini konsul, saya yang diundang Vigado itu langsung Vigado itu. Host yang keren itu. Ini sama kulot senil. Waduh, kaget. Aduh gimana? Latihan, sempat latihan. Panik. Udah menyiapkan pertanyaan. Belum kosong. Nanti pertanyaannya ngawur aja. Ngawur. Ya ngawur karena kan kita sering ketemu ya. Arep takon apa? Nak awakmu arep takon apa ya? Misal. ya coba. Ya andalanku to mosok gak roe. Keluh kesah. Mohon maaf Mas, agak dipercepat Samson nanti nangis. Apa nangis? Coba Ayo langsung takok yo. Pertanyaanmu mau off cam pertanyaannya sak biyo. Teko Mbak Yul sih ya. Iya. Mbak Yul mau tanya nih, pertama kali kenal novel. Ya pasti pertama kali.
wong-wong kan mesti wis diplot dirimu. Ya gak Ora apa-apa tekokno lho. Pengen ngerti ya ya, pengen ngerti. Kowe mesti ya toh, mesti. Ya sebelum menjawab itu Mas, tadi kan saya sebelum in frame kan ngomong ada produk kok nggak dipromo. Iya. Gila. Promo dulu Mas. Tunggu dulu, Mas. Promo dulu. Ini Ayo tetap toh. iya. Iso. Buat lebaran ini cookies. Cookies. Aku gak iso ngomong ya cookies. Oke, Bro, jangan lupa dibeli. Bolak-balik tok yo. Oke, teman-teman, jangan lupa dibeli roti cookies. Iki nggone sapa iki? Iya ada tulisannya tuh Mas. Budi bolak-balik tok. Tarti. Heeh. Oh, Tarti cokis. Buat jajan lebaran tuh Mas. Tarti ki nganu, Mbak Laksi. Iya. Oh, ya Mami, wis ngene Mami. Nomornya Cara ketemu piye? Ada nomor WA-nya, Bro. Ya, Ada nomor dibaca WA-nya. dong Mas Vika. Ini kene dakno. Nomor WA-nya 082 257 605 900. Jangan lupa ya, Bro. Bagi panjenengan-panjenengan yang menginginkan roti ki untuk lebaran bisa calling di nomor ini tadi yang sudah disebut Doyo. Ngono. Duduk nomor togel ya. Oke, Duh. Teman-teman. Party. Oke. Enak sing tuku party. beras sing promo ndoyo. Ya, gimana Mas Vika? Apa pertanyaan tadi? Pertama kali Mbak Yulia kenal Nopek. Jawab Ya ora apa-apa, Jawab kenal aja, sih, Mbak. Jawab kenal aja. sih. Aku sing jawab. Iya. Yo, toh. Kelihatannya Tanya. menarik karena kan kita tidak tahu ya, Bang. Gak ngerti aku doang gak ngerti. Gak ngerti ya? Masa ngerti? Ngerti, gembeng ngerti. Gembeng. Mate gak teko Mbak Yul dhewe sing ngomong. Guru krungu-krungu kon opek. Aku pengen ngerti Mbak Yul dhewe sing ngomong. Yo. Kode ae dari Instagram. Dari Instagram. Iya. Itu loh kontennya ndek sing iku lho, Pak Di, sing Hana masa. Taek. Wong desa mangan dana masa. Heeh, iku kan iku lewat aku pertama nggak pernah follow Mas Nopi. Cuma karena iku lewat, wong iki kok lucu loh. Terus kok ganteng ngono to. Oh, Masa kok ganteng gitu? Iya. Aku dinyen Terus langsung di-follow pada waktu itu. Terus tak cari Instagramnya Novian gitu toh. Nah, terus tak follow terus tak komen story nih. Iya toh. Tak komen apa sih? Lupa. Mas sampean kok lucu nih, gak salah ngono ya. Hmm. Nah, terus dibalas sama Jawab dia. kayak gimana jawabnya? Masak sih. Nah. Heeh. Nah, terus deh pap dong. Langsung ngono. Iya. Dia ngerti berharap apa kamu? Ya pap apa seadanya terus ngirimi pap dek. Pape apa? Pape iki nggawe kacamata kodok lho. Iya. Oh, kacamata alien gitu. Iya, iya. Batin kok wong kok unik. Iya. Gitu. Ya, terus aja setelah itu. kok aku. Kok iso mesti. Iya, iya lah nih. Berarti kan pertama kali kan Mbak Yuli sing DM. Iya. Tapi sih Kira-kira pacaran berapa lama Pak? Oh, itu ngeri. Ora Mas ngeri. pendekat masih guyu. Setelah chat pertama. Kok bisa guyu? Setelah chat pertama kali ke DM. Iya. Terus ketemunya berapa hari? Setelah Berapa chat bulan? pertama berapa Lupa bulan? aku. Pokoknya kan dia ternyata deket kosnya sama kosku. deket. Terus makanlah kita di warteg ketemuannya pertama. Lah, awal chat pertama sampai ketemu terus makan di warteg itu berapa Nah, hari? itu aku lupa. Apa kaya gemblodak. Ning dhuwur gemblodak Pak Dik. Apa Pak Dik? Itu nguyui wah. alah kucing, ubare kucing. Lupa aku Pak Di. Lupa. Nggak lama pokoknya. Nggak lama. Aku janjian di warteg. Cuma Yang aku ngajak itu- janjian Mbak Yul. Lupa ya sayang. Lupa. Alah lupa apa? Sumpah lupa. Yang ngajak pertama di warteg. Iku anjir saya. Loh, aku gak ngerti mana yang anu duluan. Ngono lho. Iki kayak Intel lah. Ayo. Apa Intel? Ben ngerti siapa Mbak Yul? Iki salah ngomong mbok kecerek. Iya toh. Sama sayang aku Aku lali. ben ngerti. Kenapa Pak Di? Menggebu-gebu aku. Yang menggebu-gebu bahwa yang menginginkan duluan itu siapa? Kok iso menginginkan duluan toh? Pengen ketemu sama Oh. goblok kaya iki. Ngono lho. Siapa dulu? Kopi. Masa guyu. Mbak Yul.
Aku mau kamu tuh lupa mandi sumpah. Gak mungkin lupa Kok dimaksa? yang penku sopo sing nyedok nomor duluan. Danya mau gak elek. Kaile kamu. Coba dibuktikan. Lah iya takon ngingat-ingat lagi pirang jemah toko saya. Lama tuh 2 tahun yang lalu. Siapa kira-kira? Loh kok gitu toh? Kira-kira. Nopi kayak kamu ya. Nopi toh. Iya. Nopi. Berarti begitu besar cintanya Nopi ke Mbak Yu, makan dia. Yo. Hasilnya beda ya. Yo. Kesimpulannya kono ya. Berarti yang menginginkan itu Nopi. Mbak Yu Tenang, masih Jom. di rumah. Ngono Iya. wis aja ketemuan, berarti Nopi ngono lho kesimpulannya. Ngono. Terus lalu. Monggo gembeng. Tok sih. Tak ketotal ya jajang. Ngono. Adi tok sama menit. Napa? Request. Ndak to. Ngurung lucu. Urung aku iki gue takok ki nang sih. Orang itu takoi biru. Urung teko kono. Ndak aku takok setelah pacaran pokoknya Lah dengan kan aku ngomong takok. itu, ki jere wis sing kenal jok cilik lah Nopi kenal, lah Mbak Yul kan Berarti banyak pertanyaan kalau belum kenal. Kan wis tak omong iki Yul engko bintang tamune gak riset sik ya sadurunge ya. Gak anu doyo gak mempersiapkan ya. Terus ndang nih. Lalu lintas. biasa kan gak ro masa kecil Mbak Yul aku tekok Kok lah. masa kecil kok ya, masa Iki wis gede. Ke pacaran. Kok budale teko awet kenal kok. Yo, gak sida tekok, ya wis tenan. Wong kok kan aku lebih penasaran kok masa kecil Mbak Yul. Mbak Yul kan uripe ning Blora to, ning kono ki maksude sekolahnya sampai SMA. Dasmu iki ngerti sapa? Ngerti kamera pe. Ngono to. Gak kamera kan kene ndas Ini, ngene. itu kalau emang Didi kok. Nyapa ya ngono. Iki Bajul gak apa-apa. Oh, tang terus. Mbak Masa Yul, kecilnya berarti Bajul di masa Blora. kecilnya Mbak Yul ning Blora. Iya. Terus sekolahnya sampai SMA apa sampai kuliah di sana? Sampai SMA di Blora, terus kuliah Semarang, terus kerja di Jakarta. Oh, ngono lho no. Oh, aku toh. Nur. Ono tok jebule. Ngono toh. Terus pacaran. Dah to, Aku Beng. takok rasa mbok peksa wis takok dhewe iki engko. Ya. Tak ngombe kopi no. Undul-undulan koyo ngene. Kan wong pacaran kan mesti enek padu-padune to, Mbak ya. Iya. Ya, sering aku bahkan aku sempat sering wes pokoknya sering terus. Contohnya. Contohnya aku takok Mbak Yul ki gak takok kowe pi. Mbak tolong praktekkan nganu, Mbak. Kok praktek? Kosokan praktek lho, Pas Nopi arep bunuh diri. Gak iki pernah geger karo Mbak Yul tak dipotong rok. Ki wong-wong ora ngerti. Kan pacaran karo Kan motong kowe. ojo gelem ra foto. Kan Nopi kan padu karo Mbak Yul to, terus iki arep bunuh diri. Nganggo peso apa nganggo ngombe sunlight apa jadi apa Mbak Yul? Nganggo peso. Peso di piye? Aku mau bunuh diri gitu. Omong tapi terus baru Ntar ngono. jam 12. Jam? Cek, Jadi jam. ceritanya orang, ini ceritanya iki masalah Davi Sumbing lah. Yo masalah HP. Iya, sampe aku kaget kan sama no gedene duitnya kan. Davi Sumbe HP-ne ilang. Nah, terus ngerti-ngerti Malah telepon. Bima. apa di dalam apa jadi? Apa coba pertanyaannya? Bunuh diri. Anu nih, pokok permasalahan Davi Sumbing, HP-nya hilang. Tapi jam. bisa menangkap 5 orang sekaligus. Gayanya mesti. Nah, Yul, Lanjut, jane lanjut. Yul. Iya, jadi Karena kan Davi Sumbing. Davi Sumbing, terus HP-nya hilang, terus dia transfer piro ya? 14. 13 kalau enggak salah. Karena aku kaget kan, emang kamu yang ngilangin, aku teko, emang dia yang ngilangin, kok dia tahu jawab, kan. Nah, terus dia ngamuk, terus aku lagi kerja ning Jogja, nikahannya anaknya Jokowi kan. Terus baru ki dia ngamuk terus baru ki Ngamuk iki, Mbak, praktekno sik to. nangis Kata-katanya. video gitu nangis. Oh, pada waktu itu nggak deket, nggak Enggak bersama. deket soalnya. Nah, terus Nah, terus baru ki
Ben aku arep bunuh diri kabeh gara-gara Yulia Loren apa aku bunuh diri ngono ndeknya klipe iso dikek kene terus ngantai jam 12 jare tahu tekok kancaku pacarku mau bunuh diri jam 12 lho kan udah biarin aja lor ndek kancaku malah ngomong ngono terus ndek telepon Mak Tina lho sampean dikirim iku videonya dikirim mae iya arep bunuh diri iya kan aku yo mangko kan aku telepon mak iki gara-garane iki nopi transfer duit bla bla oh ya wis seneni wae mae ngomong ngono oke dapat dukungan sebenarnya Mbak Yul hanya bilang apa kamu yang ngilangin gitu toh iya tapi kan nggak ada yang lain gak enek terus ki nesu tapi menurutmu prank atau nyata mau bunuh diri? Nah, iku jam 12 iku tak teleponi gak diangkat Pak Di opo bunuh diri tenan tiba itu keturun. Ternyata prank, Bro. Bro, ayo lagi. Saya satu arep bunuh diri kok iso turu lho. Iya. Kudune pikirane anu. Terus enekne Mbak Yul. Apa bener Nopi menyakiti dirinya sendiri sampai lebam-lebam? Iya. Piye Mbak Yul? Ini permasalahannya apa? Ngagir tukaran sepele. Nah, terus dia mukul-mukul awake. Sampai biru ya? Iya. Aku pengen Saya ada biru kan, biru. Ya syukurin orang kamu sendiri yang mukulin lah. Iya. kok iso ya Allah. Kok itu ya Bintang aja kayak ngono. Wih masa-masa pacaran bro, Masa-masa tapi pacaran. alhamdulillah. Iya, aku pernah ngombe minyak kayu putih, Pak Di. Ya, Pikirku ora mati tapi malah enak nih awak. Ngono kan aku. Diri aku Minyak ngono kayu ya. Lah pegel lho wong itu kakek ngomong. Ombe ae minyak kayu putih. Aku arep bunuh diri tak ombe ngene. Anget nih awak ya. Banget. Wetenge malah gak sida kembung wis. Tapi aku pura-pura ngene aku. Hidupku tak muntuk. Tapi gak panik juga Mbak Yul ya? Iya, aku pura-pura panik lah. Pura-pura, dia juga pura-pura. Pura-pura Tapi panik. dengar-dengar Pernah Pak Di. Kan ngamuk, kabinnya disuwek-srek. Yo. Kabinnya suwek-srek. Srek terus celanane suwek. Aku kan gak mau ya kan kalau gak delok wong rawe-rawe tekan kabinnya. Iki malah Mbak Yul iki malah gak anu aku di Jakarta wi. Aku di Mbak Yul lho. Aku gak malah nus aku malah gowi. Iya. ben piye ngono ya. Kesel Pak Di kenapa tau. Pero kontene GJLS Rispo Rigen anak minta tamu di suwek kok. Iya ngono Kok kuwi. iki anu nesu Pak Di, aku wis kok gandang selesai kok nesune suwi wong itu butrek aku. Piye ana tak wantem ndas waduh loro. Tak suwek dhewe serak. Kata tak suwek. Masa sampai biru lebam Mbak Yul? Iya biru. Terus ada lagi. Ono logo Demokrat kok. Pas kamu marah terus keluar dari mobil jualan terus itu saya nggak tanya kenapa, tapi apa Mbak Yul masalah pertama? Sumpah aku lali Pak Di. Aku sing eling. Oh, lho kok kowe sing eling aku takon kene iki. Loh, iki apa mungkin cerita, wong saksine aku tok. Oh ya wes cerita. Acara ning Kuwi pas Cirebon. acarane Cirebon stand up sapa ke? Judakan. Judakan. Wong telu kan bar syuting ning apa piye? Ade ke ning Jakarta ke? Gue lali. Pokoknya ini lo endorse nih lo, terus langsung budal ning Cirebon intinya. Cirebon ini budal bang telu aku ning guri. Lah bang loro ki padu budal sampai nganu. Waduh terus balik ning pom toh. Tiba-tiba Mbak Yuli melowak aku dhewe. Sudah aku mau beli tiket sendiri no. Melowak aku nunduk pek rambut gudak pek. Mbar sik ben adoh sik. Lah aku sok bawa terus lho. Gak balik pek. Gak sik tak gudak kan go. Tak arep pek gudak to. Jenenge numpak apa? Makin sebanter numpak apa? Sikile kaya nek klakere lho. Glowine kan mlaku. Nopek ngene. Ben sik Dik, umpare aja gudak ben gayane nopek yo ngono. Lho, kok saya tuh gak balik? Dik, gak balik lho. Gudak lho. Sebel laku ngene Pak Di. Malah tak delok sing ngene. Masa ngono. Ya wi, melowak aku waduh sampe takok bakal pentol barang. Tahu. Pekerone opo ya? Anu masalahnya. Arep mlebu ning nggon stand up itu. Engkel-engkelan nek Mbak Yul gak mlebu, Nopek yo gak mlebu. Tapi Mbak Yul ngakon mlebu dhewe karo aku. Wis engkel-engkel pokoke iki lho, beda pendapat. penting ya pokoknya. Gak penting pokoke aku bedrek. Terus mulai aku ngono. Tapi nek Mbak Yul ning motor dhewe, Nopi moh. Ya iyalah. Terus aku ngene, wis ayo nek mlebu kabeh, nek gak kabeh ngono.
Lah mlebu kabeh wong telu gritik-gritik wis bar bakno. Acarane Acarane wis bar kok kono engkel-engkelan tok wis mulai ae aku ngono. Ya kuwi apale nesu. Ya kuwi langsung melowah kuwi jan kok numpak skateboard ki lho mlakune banter Roro. Tapi memang iki wong tuwek-tuwek iki ngomong, kan takok to, piye iki aku karo Julia. Ancen secara weton iku gesekan terus. Oh tenggor padu. Tenggor padu gesekan terus. Tapi misal nek akur rezekine iki lancar banget. Tapi ya kuwi sing gare engko syarat rezekine adalah ketika padu. Memang sebelum rabi aku karo Julia aku sering iki gesekan apapun masalah cilike padu. Masalah gede padu ngono. Cilik seminggu Gesekan terus. Gesekan. Soale metu genine iki doyok iki. Selawe piye? Geblak dhewe masih selawe. Wong pas mae loro ning rumah sakit sayang, iki sempet padu ya. Ya enak masalah. Iya, pokoknya DE sing nyari gara-gara. Yo. Iya toh? Ya kowe barang. Imbang pokoknya. Imbang ya. Masa imbang. Ngono. Gitu. Terus wi masalah apa? Wi selama pacarane wis dilalui terus wong menikah ya toh, terus mempunyai seorang anak. Piye Mbak Yul rasane? Kan aku rong duwe dhewe ning kene. Ya pertama kali punya momongan. Seneng Pengalaman. tadi, seneng. Terus sing kaget apa, Mbak? Duwe carane kan gak kulino melek bengi terus akhirnya enek anu ni perasaannya piye? Melek bengi sih enggak ya, cuma jam 1 terus tidur lagi. Cuma alhamdulillah Samson tuh enggak aneh-aneh. Enggak aneh-aneh. Enggak rewel gitu. Biasa rewel, Enggak ya, rewel. bener, anaknya gak Terus rewel. jam 4 melek, nyusu, tidur lagi. Ntar jam 7 nyusu, tidur lagi. Samson aku yo gumun, maksudnya bayi kok gak sesuai omongan wong-wong gampang nangis, gak Yo, nurokne iya, wong. gak Iki nurokne wong, maksudnya wong tuane iki Sampai ngorok ya, Bos. Ya kayak turu soalnya. Kan aku mesti teko ibu. Tapi Samson sesuai nama Pak Di, maksudnya iso nek tangi ini melolet langsung ning ngarep pojok ngene. Samson bayi kuat. Mbak Yul, Karyono selama tekone barbel, Karyono tekone barbel. Barbel bayi. kalau selama Samson lahir ya, Nopi berperan sebagai apa? Mate koyok pas ngomong Samson ini ganti popoke opo? Ya, pernah enggak? Pernah enggak? Berperan apa selama Samson lahir? Ngomongnya Mbak Yul, Ning ngomong Samson Nopi perannya apa? gak usah ditutup tuh, Bu. Perannya apa ya? Ya sebagai bapak. Alah gak ora. Oh turu kok. Keliling tok bean. Gendong, gendong bentar. Terus udah, saya ini miring ngono diweno meneh. Gayane ya. Miring-miring dikek. Terus mbok iringno ya. Padahal pas lahiran wae, mereka ki PS-an iki lho wong loro iki. PS-an rumah sakit aku turu. Kok iso. Jadi kan ruangannya lumayan gede ya dapetnya. Nah, terus baru ki aku ning rumah sakit hari Jumat malam. Wes nggo PS iki wong kabeh iki kan. Terus baru ki Jumat malam sampai esuk PS tak barbar iki. Padahal aku operasi Sabtu jam 5 pagi. PS-an terus, terus baru ki bayiku lahir juga PS-an terus. Oh ya. Ngantek tak seneni kan dhek bisik-bisik, "Siji menerok." Kok iso bojone nglairno kok mah. Iki gak takon Nopi. Pertama kali ndelok anakku metu jebret iki piye? Iki seneng, maksudnya enggak Campur haru. ya ganteng terus tak cek semua organ-organnya Yo. tangan lengkap, sikil lengkap, lambe api. Terus kan koncoku kan aneh-aneh kok Davi Sumbing. Iya, jadi Kalau iki sebentar barang- ya. Soalnya pernah kan umur berapa hari gitu jarang gerak kan, Iya. neng perut jarang gerak. Terus akhirnya aku dadaan ngecek neng klinik kono, klinik Madio. Nah, terus pas dicek. Nah, dokternya kebetulan sing rodok panikan wonge. Lah, kok ini ada rongganya ya Mbak mulutnya? Saya bentar-bentar lah aku panik iku, aku deg-degan iku. Kok aneh rongganya kan berarti amit-amit. Berarti kan kayak sumbing gitu kan. Bentar Mbak, tak cek kayak gitu. Nah, orangnya sambil panik. Berarti ikut-ikutan panik ya? Aku melu panik, aku wedi ku ya Allah, amit-amit ya. Amit-amit panik karena kan lambeku selama Julia mengandung kan yang Iya. ngawur. Ngomong gak tau tak rem, terus terabas. Nah, pas lahir Tapi Aku dia tahu. pas wedi duwe ya, apa Duwe, ngomong? pas lahir ki aku tak ceki. Ini silakan dilihat Bapak, tak deloki kewabeh lambene normal terus moro nenek suara. Rapopo. Rasa panik. Banyak lucu. Bisa ngomong. Gak ngidoni kowe. Tak kira ngene mbok lili acuh ngono. Terus ning Madan piye, Pi?
Ya adan ya ada. Piye? Ya adan kok wong adan. Kuping di sing diadani sih. Yo engko enak ning Google wis tak waca ngono ya. Oh, tak kira di setel YouTube kayak bleduk. Ya asani tetep. Ngono. Terus barno apa ya? Pas lahiran iku aku panik adalah pas ki masuk ruang operasi aku panik banget. Tapi kan mendampingi oleh toh. Mendampingi oleh. Tapi kan gak oleh ndelok. Gak oleh. Gak boleh ya? Ki moro-moro menggigil, sayang dingin aku ya ampun panik kuwi pas kuwi. Aku mikirku adalah selamat apa ora ki kok. Wedi ta aku. Ya donga terus aku pas ngono. Untungnya cuma 2 menit dokternya cepet kok. Nek cesar ku cuma 2 menit terus bisa diangkat cenger ngono. Wah, petarung ya aku langsung Samson lahir. Long. Tapi iki barno to bar bayine wis dianu aku kon ning ruangan bayi iki tetep ning ruang operasi dibenakno wetenge dibalekno. Itu aku ndelok sithik ngene. Mas jangan Mas, iku diadat-adat wetenge aku. Ya. Aku gak betah kok. Ngeri. Iki wis turu pas aku nganu Keturunan, tidur ya kamu ya. iya. Heeh. Bius to. Terus aku golek Samson, delok dhek ditimbang, dicek, diapa-apakno ngono. Normal semuanya alhamdulillah ya. Baru ngenteni Iya, iki ngenteni iki digawa metu to, wis barno kita ke kamar ya. Ke kamar iku bayine sik urung mlebu kamar, sik ning ruang bayi, sik dicek apapun. Pas ditekakno bayine ya bangga to. Selamat kabeh. Ganteng lagi. Ganteng. Alhamdulillah. Gawe biyen sesar po normal biyen. Aku kadang iki urung wayah metu nyolot dhisik iso. Kok piye Dari lahir pun aku kaget deh iki endorse moro-moro ditawari endorse. Iya, jadi rumah sakit gak kon bayar ya. Gak oleh bayar. Berapa puluh juta tapi di Berapa sih? dikon apa? 40 lebih pokoknya 40 Kuwi di free no. di free no. Tapi sampean kon apa? Dikon Endorse. dikon Cuma- upload, cuma upload tok. Maksudnya Upload reels. ya karena Samson kuwi aku wis ndak ini tetap saya bayar, tak bayar. Enggak bisa Mas ini udah ada kontraknya. Loh, tak hubungi Yulia. Emang ada kontraknya? Enggak ada no. Enggak Mas saya tetap bayar no. Barno yo wes tak bayar. Akhirnya. Iki Samson ya. Enek sing nawari Kitan. Brand ambassador Kitan. Sunat. Sunat. Cuma Terus kan nggak tega lah. baju wakeh tapi ancen gak untuk Apa jenenge? urung. Gak. Motong kambing itu apa? Oh, anu, Akikah. Akikah. Wakeh dek sing nawari. Jadi sampai diparani belantik sapi berang to tenan. Sampai sampai Ngawur kepeng mesti awal. Lah dek sapi iki nopi arek korban sok mben ngono. Amin. lalu Lalu oke Mbak Yul, aku tekok aja diguyu neh. Ora ra guyu. Agar nek wong tekok lo diguyu salah terus. Gak ragu ya. Wong-wong wis ro lak ning kono iki doyok selalu salah ya oke. Mbak Yul. Nopi iki sosok suami seperti apa menurut Mbak Yulia? Baik. Masa kok mur baik toh? Kan enek penjelasan baik, terus tanggung jawab. Aku kan roh dhewe Nopi lak ngamuk kaya apa ya toh? Ngono lho maksudnya. Sebenarnya dia tuh lemah lembut. Oh. Soalnya tiap berantem tuh dia nangis. Iya toh sayang. iya Cer. Iya, kadang agar awakmu turu to sayang ya ampun suamiku sakit. Weh, Pernah nangis gitu. Iya. Masa? Cuma agar kayak tangi aku sebel tadi. Turu terus berarti. Udah turu kan kita melas dalam Iya, hati. imut ya? Iya. Baik, dia baik, tanggung jawab. Terus baik sama semuanya, saudara, keluarga, ndak pilih-milih gitu. Terus gak iso takok ya aku kowe ya sing Kok iso takok, Beng? Ya ganti to kebaikannya ganti keburukane to. Burukane. Keburukane nopek-nopian kaya apa Mbak Yul? Nggak Seperti ada. apa? Masa gak ada? mau. Aja ditutupi Mbak Yul. Akhir ngombe ini kan gredeg. Ki asline iki arep pengen mbok bongkar Mbak Yul wedi ngedem. Dredeg kaya piye mengko rokat. Aman kelasne lah. Aduh. Enggak, cuma dia kadang emosian gitu loh. Sing tak beli dia. Dan gak jelas ya. Ya terus yang lain ikut diomelin sake kan. Kayak kangger aku berantem toh. Engko Fatah melu diseneni. No kan sake Fatah toh. Alah we jarno tugase. Wong tak telepon lho, tah kowe gelem kerja ora ngancane aku, tapi roh to, kowe pasti tak apakno, wis siapi. Aku Fatah. Wis tak omongi. Soalnya sebelum-sebelumnya wis tahu aku. Wis seru Fatah. Kayak Mas Topa iki aku jarang ngamuk ning Mas Topa. Aku nek ngamuk ning Mas Topa aku meneng. Karena wis seru sebelum kenal kamu pun aku karo Fatah yang ngono, guyonan ngambur.
Ngono sayang. Apa nih pertanyaanmu? Terus merasa terganggu tidak kalau teman-teman banyak yang kesini terus sampai malam-malam? Enggak terganggu, seneng. Pokoknya kalau dia seneng aku tetap seneng gitu, Pak. Heeh, Mbak Yul dijelasno Mbak Yul kan enek gak kasihan baye to bengak-bengok ning guri. Kadang banyak yang Ruangane jero kan kedap ya. Enggak denger kok. Oh dadi ku lho bro sing Langsung nek ngomen-ngomen. turu bodo amat mau kalian rame. Kayak Oh pae iya. ya. Heeh. Karo Apane? beberapa teman-teman kan saiki lagi nyerang-nyerang PNA karena aku wingi ngomong tidak bersedia diundang neng podcast. Mergo Nah, nyapa ke piye? merga tidak berani. Ya, iku aja diserang. Wi apa keputusane dhek gak wani ya aja diserang. Maksudnya aku karo Yulia pernah ditawari podcast karo abang-abangan. Yulia ngomong gak siap, ya aku ngomong gak siap. Ki gak siap iki gung wani lho. Yo, ya gak apa-apa ngono. Aja diserang. Aja diserang, teman-teman. Nek ANP serangan gak apa-apa. Andi mbok serang wong 1000 tatak tetep. Kuat, Andi, kuwi. mental ya. Ndase kotak ngene kuat. Gak apa-apa. Das bubus sih kuat ya. Mana nek gak nyerang Andi bingung lho kok wis dipuji. Ngono. Wes, apa nah ya? Perasaane tinggal ning Kenangarjo kan sadurunge urip ning Jakarta to. Oh iya. Dengan apapun Gimana, Pak Yu? ono tersedia saiki ning desa. Rasane. Cuma di sini susah golek mak-eman, Mas. Iya toh? Oh, Golek Mak. mak-eman susah. Nek ning Iya. kono kan GoFood iku agak sebel. Heeh. Tanya ya, Nek Mbak Yul susah. gak bisa masak? Oh, karena berhubung Bisa. ada bayi kan belum. Cuma gak sempet. Belum Heeh, sempet. Iki sempat ngomong sampai nek dapur jadi mau masak-masak, tapi ternyata ngopeni Samsung itu 24 jam loh. Ki turu jarang loh. Sithik-sithik cengar ganti popok ngono. Aku ndelok ae. Semangat sayang. aku tak sing golek dhuwit. Tekone suka juga kok iso. Aku takut persiapan nih Mbak Yul. Persiapan sing paling penting nih arep melahirkan apa Mbak Yul? Nah, Gue nih pengalaman. Nah, Jadi aku itu contoh ya untuk gak kanggo iki apa bahasane gak kanggo iki mubazir. Heeh, dadi kadung tuku-tuku kuwi tibakno kok gak Aku kanggo. malah salah. Aku mendekati lahiran toh, beli-beli. Jadi banyak barang yang aku pakai, Mas. Jadi aja teko bojone Mas John. Lebih top. Aku sering tanya dia. Heeh, Mbak Tiara. Mbak Tiara. TikToknya saya di-follow Tiara siapa, Mas? Rafiola. Rafiola. Iku Heeh, dia detail. Nah, aku enggak kabeh tak pilih gitu. Jadi Ternyata nggak kepake ya. Heeh. Nonton ning TikTok kayak akeh barang-barang. Lah aku takut Rosi jadi persiapane apa pedal listrik ngono iki. Motor listrik ngono mau mosok aku ngono. Oh, Soalnya pasti kan lahirnya harus normal, aku jadi gak begitu ngerti kan. Iya normal. Iya normal. Apa bedanya normal kalau rak ning bayi, Mbak Yul? Pekan sing ditakon kan persiapane sing digo bayi. persiapan Iya. itu. Iya baju gitu. Nggak tahu aku Mas Beng. Penting ya sumpah. pampers popok kuwi nomor 1. bahkan iku Grito. ana kado-kado iku yo tumpuk-tumpuk lho maksudnya padha. Anu ya kaya iki nggo iki Wis terus ana, enek sing wis padha. ana. Oh iya. Nyapne dhuwit ae misal butuh apa ndak tuku. Iya nyare dhuwit ya. Popok sing iki gantine bolak-balik iku sak kresek blek. Oh dia mau awalnya nggak popok dia. Apa? Katanya enek nganu sing kaya tisu iki. Iya dia pakai itu. Model baru Ya. iki. Samsung itu satu kresek blek iki pirang dina sayang cepet kok. Cepet loh. 2 hari wis blek ya. Pup terus gonta-ganti Pup terus telake tak wambune. Ora apa-apa telek anek dhewe ora apa-apa, Bro. Sok ben kan sing nyewoki ya iki Tak ta. ambung-ambunge. Tapi Mbak Yul, Harum. dalam kehidupan berumah tangga nek sudah anak cilik kaya sing nyuci-nyuci ini sama Mbak Yul. Kan biasanya kan nek bayi lahir sing wajib nyuci kan bapake, kaya popoke. Iya, Iya. ning Jawa iya. Iya. Kewajibane. Seharusnya. Heeh. Nah, pernah kan Opi Mencuci. Iya iya Mas ya, bener ya Mas ya. Yo, aku biar nyuci. Gak kowe mbok buat ning kali karo mbok pendem jare Mbak Rin. Setelah itu aku pertama Jadi saya kalong, saya entek gua ini kali tiba loh. buai. Karena orang desa kan umbah-umbah ning kali. Pertama kali kuwi ya kuwi, aku kan gak anu tak buai, agar mulai kurang. Terus gak oleh nyuci ki aku eling pas banjir banjir kan budak. Tak umbah ngono. Piok-piok. Teko mah coklat kabeh to. Lho ki piye kok iso coklat kabeh mung putih ngono. Wis gak umbah pas saiki aku seneng to. Ya kuwi. Aku malah gak tau babah. Karena aku ngawur. Gak tahu babah blas. Kenapa? Gak Mbak Yul iki. Mate nyandak ganti popok. Nek ganti popok mesti yo. Enggak. Wis tak dudu usep e bathuke. Kok iso Kamerane kan. Aku ki nek wis
dimandiin, gantiin popo, ngono. Aku ngecek harum enggak, kurang sayang harumnya, tambahi ngono. Aku iki bagian iki quality control. Bagian semuanya ngecek. Udah harum, tak sedodat-sedoti. Nek bagian ganti popo ngedusi makse kadang loren ganti popo. Mbak Yul wis ngedi Mbak Yul ya. Belum. Nah, dhek ganti popo aku gua popo ning kresek kan nek perane to tetep. Aku sing gua kadang. Gua ning sampah Woi, deh. iki gua ning kresek to. Gua ning teko wonge Sampon. diganti ning kresek kono. Oh, iya. Baru tak kekno Fata. Ngono lho maksudku. Ngono. Tapi seru duwe bayi seru deh. Seru tenan piye ya? Iya, Aku jan pengalaman. kuwe ngene aku jan sok kapan to lahir aku ngono. Kurang 2 bulan ya. Kurang 2 bulan ya. Wis gak sabar, Bang, menanti. Saya iki jenenge Samson gak oleh disepil ya. Belum mulai disepil ya. Sing jenakno sapa? Oke. Kan 3 kata, 3 kata. Depannya Alis Novianto. Maksud aku, Seng? Kamu itu. Kali. Pokoknya Tengah aku, belakang dia. enggak belakang kamu semua. Julia wis nyiapno nama-nama wakai Tapi gak saat. cocok. Saartine aku urung nyiapno, aku ki disuruh iki. Ayo sayang namanya siapa? Kamu bapak, kamu harus nyiapin anak aku. Tak tinggal dolan ae ra mikir. Wis sempat nesu jare Mbak Yul. Sapa? Nesu sayang. Iya wis mendekati kok go enek namane ngono. Akhirnya aku wis jalan pintas ae nama teko Yulia sing disiapno tak go ning Habib Jafar. Iya. Sama Habib Jafar digandeng seret ngono dadi. Berarti namanya wis sing ngerangke Habib. Yulia Yulia. ngasih nama di store Habib iki pek digandeng jadi satu. Yang rangkai. Lah yo yang ngerangke kan Iya, Habib. Iki iya. gurung kei bahane tok dikekno Habib terus sing ngerangke Habib. Habib milih iki sing oke-oke akhirnya aku karo Habib ngeracik Oh, nama. kowe Iki sing melu. Arab, iki sing guri, iki sing Tengah. tengah. Diracik bareng. Terus aku setor ning Loren gimana? Iki ya sik ACC. sik urung, Kok gak sik trimo? sik bingung Jadi di sampai rumah sakit nggak ada namanya ya? di rumah sakit belum ada Ditulis sih namanya. Nyonya Yulia. Heeh, tapi aslinya ku wis enak, cuma sik urung Si urung di ajek no, urung Namanya iki. siapa? Cik Belum, cik namanya beda belum. beda anu ya, cik urung oh iya. Karena semakin takok wong akeh iku Semakin bingung. pemasukan lebu dadi bingung ade iki apik eman ngono ya. Nek jere bapake kan iki apik-apik to Pak Kasiran njenakno putra putrine to. Tias Lorena, Yulia Lorena nek jere Pak Kasiran iku penting nek anak pertama aja digawa boyo, aja Digawa boyo piye? DGW BY wi lho. Aja kuwi sik Depannya jangan D, jangan DGW BY digawa boyo. Mbok nek wong Jawa enek ngono-ngono barang kok. Aja D, aja G. digawa boyo berarti apa? Ya ngarepe lho ngarepe. Ngarepe. Aku juga boyo berarti. Apa? Aku ya juga boyo to berarti. Kowe anak nomor piro? pertama yang Nomor nggak boleh. oh, anak pertama pertama kok. Kowe anak. Oh, wi adate blurang ngono. Kene mosok ya ngono Pak Di ya? Nek kene manut. Ini Sak manut. arep. Sak senenge. Iki dia cilat celut celeng lho iki ya. Oh, Mbak Yulia pengennya hidup di Jakarta apa di Kenongorjo? Pengennya. Pengennya mondar-mandir. Maksudnya di Jakarta sebentar, ke Purworejo sebentar. Soalnya kan ini kerjanya di Jakarta tau. Iya, Mas, tapi Bayu, kan nyari uangnya. kasihan Samson. Kan Samson kan masih kecil, kalau dibawa Ntar ke sini. kalau udah bisa dibawa kemana-mana. Alah iku pas ning kandungan nyapa sayang sampai amin Iya. Hamin seminggu masih bolak-balik aku. Jakarta Madiun Jakarta Madiun. Arta jenakno jalan tol itu pada anakku. Karena gue duitnya kan di Jakarta Iya, yo. duit Nek ning kene ke Jakarta. Warawiri ya apik ya jane. Nah. Warawiri. Warawiri. Kita wara, Warawiri, itu aja weh. wiri. Tali ping. Semoga keluarganya Nopen dan Yulia Lorena semoga langgeng sampai tua, sampai nenek. Semoga Amin, amin, ya rabbal alamin. rezekinya lancar dan semoga Samson sehat selalu, Bro. Terima kasih. Yo, lagu, Bro. Kitulis sing kidungku kanggo sira hapsarining kalbu Mas sesopyane ngati ya mung diko kang sawiji mamane ku mung Mas wong ayu. Oke, terima kasih teman-teman. Ya mau wes terima kasih. Akhirnya selesai juga. Dor, weh.